Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Sedaya puji lan pangalembono namung maliki kunjuk dhateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Hawit lumeng bumi kuruping langit ing jagat raya niki mboten wonten sesembahan ingkang pantes sinembah kajawi namung panjenenganipun Allah tabaraka wa taala. Salam lan sholawat mugi katur dhateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amargi kanthi risalah-risalahipun ingkang saged milujengaken gesang kita wilujeng wonten ing alam dunya langkung-langkung malih wonten ing alam akhirah. Mugi-mugi ingkang sami hadir wonten ing majlis menika ing binjang badhe pikantuk syafaat saking panjenenganipun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wonten ing ngarsanipun para pepundhen, para sepuh, aji sepuh ingkang pantes pinundi. Wonten ngersanipun para alim ulama, para kiai, ustadz lan ustadzah ingkang rinten dalu tansah mestuti dhateng popoyaning kautaman. Wonten ngersanipun para prayagung, pangemban-pangembating praja Satria Negari Sarjana Sejaning Budi ingkang hambekbir budi bawa leksana. Sumrambahipun wonten ngersanipun para tamu kakung wah putri ingkang pantes sinubing pakurmatan. Lan ugi mboten langkung unjuk dumateng ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih Sakurawangsa ingkang nembe wonten ing swasana bagya mulya. Lan ugi ingkang kinurmatan kunjuk dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh ninggihipun Bapak Muhammad Rohim ingkang minangka talahing basa Surya Sarira saking panjenenganipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih Sakurawangsa ingkang saestu kula bektosi. Nuwun kala nuwun mugi-mugi mboten ngirangi suba sita lan rapsila. Dene kula wonten ing kesempatan menika matur wonten ing sapanjenengan sami nunji hawit kula sinaraya dening kadang kula nem nunjipun Bapak Sugimin kalian Ibu Sri Handayani Sakurawangsa ingkang amiji dumateng kawula supados matur minangka talahing basa hangaturaken menggah wigatosing pasoanan kula wonten ing enjang siang menika. Nanging saderengipun kawula ngajengaken atur sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken angambali ngaturaken puja puji syukur dhateng sanipun Allah tabaraka wa taala. Dene panjenenganipun Allah tasih paring berkah inayah karahmatan dhateng kita sedaya sehingga kita wonten ing enjang siang menika saged silaturahim wajahah wonten dalipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih Sakurawangsa kanthi swasana ingkang bahagya mulya. Sasampunipun lenggah satata lan atus kang riwi kalilanana kawula matur. Dene atur kula ingkang kawitan ninggih panjenenganipun kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani angaturaken salam tahdim, salam taklim, salam kawilujengan. Mugi-mugi karahayun kawilujengan lan berkahipun Allah Subhanahu wa taala tasah kasarira kasandang lan kasanding
Dening keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih Sakurawangsa. Kanthi atur lafat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene atur kalajenganipun. Nun inggih kula minangka talangi basa saking kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani. Nyuwun pangapunten ingkang ageng dene kula sowan wonten ing enjang menika wau ginaruduk sedaya sederek. Panjenenganipun adang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani menika wau berbandu kathah seduluripun, keluarga agengipun, kathah pemitranipun, kathah sedulur-sedulur sinara wedinipun, sehingga anginipun amarak sowanaken risang atmaja temanten wonten ing enjang menika mekaten kathahipun ambek bilih dados repotipun keluarga agengipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih. Panjenenganipun kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani namung nyuwun pangapunten ingkang agung. Dene atur salajengipun wonten ing wedal ingkang sampun kawuri keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih kalian keluarga ageng kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani sampun wonten rumaja ing panggalih ing mriku badhe anikahaken putri kinasihipun panjenenganipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih ingkang namipun Ananda Ayu Astuti SPD badhe kanikahaken kajatu kramakaken kalian putra Jalu saking kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani ingkang namipun Bagus Riki Budi Setiawan. Nun yawit saking berkahipun Allah Subhanahu wa taala ijab kabul titilaksana nikah sampun kelampahan kala wingi enjang dinten Jumat antawis tabuh 8 wonten ing Masjid As-Solihin Karangasem ing mriki. Sineksenan keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mulyono dalasan Ibu Sumarsih kalian keluarga ageng kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani upacara ijab kabul kalampahan kanthi runtut awis saking inggih karawan saking petugas saking kantor urusan agami Kecamatan Logosari uburampi syarat sah sunnah lan wajibun sampun murakabi sehingga wonten ing kala wingi dinten Jumat antawis tabuh sedasa upacara ijab kabul sampun paripurna lan panjenenganipun kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani nyuwun gungan mugi-mugi anginipun jejodohan anak kula Ananda Ayu Astuti sarjana pendidikan kalian pun Bagus Riki Budi Setiawan mugi-mugi pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala lambiambipun saged mujudaken salah satunggalipun keluarga ingkang dados kakudanganipun para pinsepuh saged mujudaken salah satunggalipun keluarga ingkang hayam tur hayem lan mugi saged mujudaken salah satunggalipun keluarga ingkang minangka kekudanganipun para alim ulama lan lolaring agami saged mujudaken salah satunggalipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Lan awit saking kesanipun Bapak Mulyono Sagutra bilih wonten ing ari Sabtu tanggal 13 Juni warsa 2026 inggih wonten ing ari kalodhangan enjang menika panjenenganipun Bapak Mulyono Sagutra badhe ngawontenaken pahargyan kula saking menika nyuwun dumateng kadang kula nem Bapak Sugimin dalasan Ibu Sri Handayani supados anyewanaken putra temanten kakung nunipun
Bagus Riki Budi Setiawan. Mila Bapa njenenganipun Bapa Muhammad Rohim sowan kula wonten ing enjang menika nderekaken para pepunden. Nderekaken para pinisepuh, para keluarga ageng kadang kula nem Bapa Sugimintasan Ibu Sri Handayani. Para tangga tepalih pemitranipun ingkang kathah sanget ingkang wigatos anyowanaken risang atmaja temanten kakung ingkang namapun Bagus Riki Budi Setiawan. Mila kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Risang atmaja temanten kakung pun Bagus Riki Budi Setiawan wonten enjang menika kawula pasrahaken sawetahipun kunjuk dumateng Bapa Mulyono Sakutra lumantar panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapa Muhammad Rohim kula aturi nampi lan monggo upacara pahargyan disangat mojo temanten sarimbit mugia enggal wini sudo ipun pahargya ipun bebayang kari dados nalendra sedina dados temanten niku dados raja sehari mula monggo duna tungkapipun kawula pasrahaken sawetahipun. Dene atur salajengipun panjenenganipun kadang kula anem Bapa Sugimintasan Ibu Sri Handayani. Wonten saged wonten raos marem saha careming manah. Ugi wonten ing kalodhangan menika ngaturaken ingkang kasebat angsal-angsal ingkang sami mestani menika wau tali asih nanging wujudipun boten sepinten inggih namung jarakan mawon niku nggih namung olah-olahan pawon brajan ngoten mawon kawon kalawan pawon brajan namung ing pangajap mugi-mugi menika dados sansaya supeket lan rumaketipun anggenipun sami bebesanan amin amin Allahumma amin. Wonten atur salajengipun ambo bilih pisa manan kula sarumbungan. Anggenipun marak sowan wonten dalemipun Bapa Mulyono Telasan Ibu Sumarsi Sakura Wangsa. Mbok menawi kirang Subasita, kirang Trapsila, kirang sopan saha santun kula sedaya mboten langkung amung nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Mekaten Bapa Muhammad Rohim ingkang saged kula aturaken nanging niki dapur ngiras lan ngirus niki wonten pawelingan saking kadang kula nem Bapa Sugimintasan Ibu Sri Handayani Sakura Wangsa bilih purnanipun ing mangke satenipun disangat mojot manten kakung sarimbit sinugraha wonten ing dalem mriki mugi kersa risang atmojot manten sarimbit binjang enjang dinten Ahad dinten Minggu tanggal 12 Juni 2026 mugi kersa kasowanaken wonten ing dalem Brajan RT setunggal RW 8 Sindon Ngemplak Boyolali. Makaten panyuwun saking kadang kula nem Bapa Sugimintasan Ibu Sri Handayani Sakura Wangsa. Inggih Bapa niki malih dapur ngiras dahan isrus kula matur ing mangkih menawi sampun wonten paripurnanipun pahargyan wonten pratandha bilih risangat mujud manten sarimbit sampun tumuju ing korining pasamuan kula sedaya rombongan saking pangalap penganten saking Brajan nyuwun pamit lumengser saking papan paswanan menika mugi-mugi nyuwun donga pamuji mugi-mugi salampah kula wiwit saking dukuh Karangasem menika dumugi ing dalem kula piyambak-piyambak mugi tansah mangging karahayon sowang-sowang amin amin Allahumma amin. Ambo bilih makaten Bapa Muhammad Rohim anggen saged matur minangka talang basa saking panjenenganipun kadang kula nem Bapa Sugimintasan Ibu Sri Handayani dunut tungkap cacat ceweting atur kula boten langkung amung jagung pangaksaminipun ing wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.